Bismillahirrahmanirrahim. Mari wa usluhu li nabiyhi kadzalika insya'u bikur bidalika qala wa usluhu utaimu bae wong dilakarihi mari ta'ariman kadzalika iku kaya ngono sunnah insya'u mengakar sapa saut ada ing bae wati saut bikur bidalika ing dalem cedhake ngono kedadian kabar sapa Nabi rahimahullah anahu ing satemene kelakuan mustahab dulu den sunatake misoji kedue bojo lanang ida jamaah kali jimat sapa zaud wa rodana ngarepake sapa zaud ayu awida ingin tombaleni sapa zaud bil kurbati ing dalem mangsa kang parat apa ayu sana yen ngomong ayu sula ayat sunnah apa yang mengubah sopo jauh zakarahu yang bakal jauh di anahu karena saat ini bahusnu zakari yukawi iku bisa muatake apa wasnu zakar al-awwa inggang wa yunsitu lan binasake apa ngubah hu ing Allah. Jadi ini dijelaskan, diceritakan, dipilih nalika ngarepke tandur itu disunatke ngubah zakar. Tepung tandur itu kan dalam waktu dekat. Wali anna Nabi sallallahu alaihi wasallam lan sak krono sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'ala ku gawe sapa jeneng Nabi dari kaya ngono-ngono kelakuan. Semoga kanthi Kanjeng Nabi iku nindakake kala wis dawuh sapa sahibul mukhtasar fil mukhtasar dan kita mukhtasar tasbihan krana ngemperake fil istighfar ing dalem uli yunatake kagoslil faji kaya dene ngumbahi pejine kagoslil faji jinubin kaya dene ngumbahi pejine wong kang junub auti krana uli baleni mari kali auti krana uli baleni wong sing junub ning jimai marang jima wala iku utai pertikane hukum utai pertikane hukum anak ibu iku kesunatane waslu zakar ada padha goleni sapa wong sing jeneng mau diati marang wadon kanthi wati al-ula kakautan awali ya utawa liyane mau tuati ula. Nah, ini bentuk kesunatan itu gak kok krono kepengen tandur jadi kesunatan itu ada rampung loh disunati mumbah bahwa tawi zuhiru alladhi yiku perkara yufidu kang faedah wing lali kalamu Yunusin sapa apa dawuh Imam Ibnu Yusuf bahasa ulah temporake ing sunai wasnu zakar ba'duhum sapa setengah ulama bil ula kelawan baleni jimat mautu atul ula artinya nopo yang jadi kesunatane ngumbah wau iku ana sing dawuh
iku khusus nalika kepengin tantu. Nek ora ya ora. Urang mani hari badan ampun kali baline jimat marang liyane mau tuatul ulafa ya jibu mongko wajib wasrofaji apa ngubah bersini wongan di Allah ya keolah sebagai orang lebih ya yang dalam mau tu'ah najasatul ghairi apa najis liyane. Tapi nek saune ulama musuh sakit kesunatannya masuk wajibun yang bali cuma wajar sih awal yang arep jimat wajar liyane nanti di abid loro ini iku wajib masuk wajib supaya aja nganti najis wadon niku mlebu nek wadon kang kabeh pindu. Wala yustahabu lan wajib sunatake. Wala yustahabu lan wajib sunatake. Zalika ngono rasul fadzil sak dhewe wadon. Kama yo khodu kaya witen alap apa dawuh tawakul min Abdul Hasan saking Syafi'i Hasan di anahu karosan kosul unsa yurohi iku bisa ngendohake apa kosul al-mahala ing bangunan iki. Tapi bentuk kesunatan iku tumrake wong lanang nek wong wedok mboten disunati. Kados napa yang dipun dawuhke Imam Abu Hasan Asy'ari. Imam Abu Hasan niku ngendikane Imam Abu Hasan li annahu yuhi al-mahalla krana nek di kenengi dikumbah sing iku ngendoke saraf panggonan iki. Summa qala mongko keri-keri dawuh sapa Kiai Nadim kullu ma ibaridin ya sahi yumna usurduhu anan nikahi wa kullu ma utawi saben-saben banyu baridin kang adem ya sahu kaya iso yumna iku den cegah surduhu apa ngombe maku barid anan nikahi ngatasi tepahi jiwa kada kaya kali kaya mengkono-mengkono yumna usahu kaya badawatin ing dalem sause wati yutako didu waslu qadi bihi apa ngumbata kaya lanang bidari kaklawan ngono-ngono makun baidu. Hukiko kang dinyatakake apa? Abdara wa kabar. Sapa nanti rahimahullah taala anahu ing satemene kelakuan yunahu iku dicegah subul manya apa ngubani al-baridi. Subul maki apa ngombe banyu al-baridi kang adem akibat wati ing dalem ngiring-ngiringi uli wati. Bakadalan ku kaya ngono-ngono yumnahu waslu zakari apa ngubah zakar bihi kelawan mati darurati kono anake bayi. Jadi nyata yang sausi jima aja ngombe banyu adem. Semeluko aja masuk zakare nganggo banyu adem. Kadawa iki ana kita pindho ora payuga masuk zakar. Nganggo banyu adem sausi jima nggo zakare kono belan kira-kira sajam sausi jima. Jadi nah temriki kullu main bari tiasa yumnak subuh alan nikah kada kasoh badawat wati. Jadi wong ku nak arep wati arep nikah gak usah koken ngombe banyu atis banyu adem. Yen sakniki malah banyu niku dadi banyu kulkas. Niku mboten prayoga tumrape wong sing dadian ngantek. Mane niku nek sunat niku kegiatane di pokono sate. Jadi kalau sunat itu diketno ben anget. Semoga sampeyan napa gitu pas ngoten niku yo kudu lari. Jadi ojo nganti keadaan awake atis. Artine pripun pas lebih malah
kata ya berudah hingga adem belum berbodakan waktu jalan nurusake siwa ngai ngasih berbodakan saatan indah mongso sedilo saja jadi orang terus dikejar betul ada tenggang waktu semua pola mengulik kiri-kiri jauh sopo nadu batal farol biya fata bijabihal aimaniha kama ata wa naumuha wa turki zawja badal warohi dalam sausi rambungi jimah ya fatah hujan nom bijabiha kali tetep ono ing sisi wadon al aiman akan dengan haka ngalapo siro ing gawo ma anta kan tekopong yujibu iku jalari opo nomso yukondo takal enak lanang al aksumah wa aksumah utami suwali perkara barang sing tiutup dakat tukang utur sapa ingsun ya sawu kanca biasi iku tetep kelawan suwalihe dakat intan kan sebangsa apa aksu jadi turune wong wedok nggih posisine seorang istri sabadane dikumpuli iku nek kepengin dadi anak lanang diiringno nang nggih mati milik nang kok asih dadi wedok niku selarahan napa gawe salah mboten niku tetep nalika dalam posisi tertentu mbok molek mbok napa keadaane malah iki iwo iku wis pasti nggih mari hakikine ya wong ku milih dadi utawa ora dadi iku iso cuma kadang-kadang itu krono sobek kok krono sobek karepe itu diwisi ini keri-keri saking kuasane akhirnya miring akhirnya gak jadi ngoten hasil aman insya Allah apa banget jadi bangun ini bilang amat pengen itu kena beli mau limo ben kaya wong Islam kok papat yu pantane opo aja nek Islam yo limo kok Islam kuli limo dadi bukane wedok tutupane wedok nembang ngoleh bar miring iki niwo nan atang-atang ora dadi nggih niku betul nek meneh dadi ngoten wa nauha batal faradi ya fata bijamil aimani hakamata yujibu sahta karo langsung tapi nek nimo berarti soalnya lah lanang berarti kalau musdawu fin nasihati dan kitab an-nasihat wa idha waroda kalau musdawu sapa sahibun nasihat fin nasihati dan kitab an-nasihat wa idha waroda lantas kalian ngarepake sapa wong takwina waladi ing mujudake anak dakal ing iku lanang Falyamur mengomentari sapa zaujah binaumi kelawan turu ala syakiya ing atase sisi wedon ala imani kanten indah farolihi ing dalem nalikane rambunge jiwa nggih ten kita nasihat pun dijelaske nek kepriye anak lanang iku merintahi bojone miringe iki nang wal usah beraksi wal usah tengar bagi anak wedon beraksi kelawan suami berarti nek wedon ngiringi walil bukala dengan kono anak yang guru binau bihat lawan uli itu rezauja mustakliat tan halim rumah ala dohriha yang atas istri wadon barang wilas padane dohr nek milih ora dadi milih nganggur nek turu rumah ini padahal kan jadi melumah ala doriha yang dewi dewa nahwi lah sepadanya itu tolong kurang wakalan dari tahu sopa ibnu Arduna ibnu Urdun wakalan ibnu Urdun kalau
dawuh sapa sahibul idahi sapa sahibul idahi wong sing duweni sahibul idah kitab sahibul idah dawuh sahibul idah yang bagi prayoga sayuga ida asar kali rasa sapa nabi injali kelawan metulimane ayumi la perintah dungake sapa zaun ala jambihi ngata sisi zaun al aimani kang tengen waka dari kang kaya mungkon yang bagi dan taza ana kene nyopot sapa wong ayumi lah ya pokoke to duyungake sapa zaun ing zaun zaitun alimane ala jambihi ngata sisi wadon lambungi wadon al-aimani kanten fa'innal walada mongko satemene anak yang akidu iku dadi apa walada karon kali lanang insyaallah lamun ngesake sapa Gusti Allah. Jadi nek kepengin dadi lanang nalika arep injal donga alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basharan ini guru ngapal wanas kadung apa dungane ora apa lho piye jarane nang bingung kok piye alhamdulillahilladzi khalaqa mari iki kok didadekno hidungane temenan ben koyo anake santri mosok anake santri kawit dadi kawit dibuahi ora tau ora mlaku donga ngombe donga iki bedak lahiran gue dengan anak pertama, anak ketiga, keempat itu serama perjanjian. Belajar, aku rabu udah kok. Masih tukang perjanjian nikah aku lakukan bawa udah berarti kan murah. Rata-rata kan ada. Nah si loro gue temenan itu perjanjian itu dikai, temenan lagi kai. Oke, gue lepas anak kok mau 5 untuk 4, 6 lumayan gue. Ojo nih kok dikai perjanjian WO. Ora ya masane ora anake. Mulane bentuke nalika jenengan ngarepe dadi anak lanang. Nalika arep injal apa jenenge injal? Lha piye aja? Lho ditakoki ora nggih lha wong injal iku anggere ngaji disebut. Nalika arep metu kapan? Kita di bahasa metu nopo sawu. Nek insan ora metu sangat. Iku donga wis krasa ketek kok wayah insan. Kan iku donga alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasabahu wa syira Allahumma in kunta khalqan. Ya الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أمر من الأول مقتحم يا ربي بالمصطفى ظل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا مسيرا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين واجعلنا